Wis. Makaryo dhewe ora usah nganu anake. Anake do ngono kuwi kelakuane susu. Ora usah ngomong. Sing mbok sote iki lho sak pelajane ngono mbok sote kok sito iki iki ora iso kok sote kok sing ora-ora kok iso ngomong ae. Ki alep apa lah makku jane. Manuh arah sok imah lo sayu lek damis wis pokoke bendang diceluk karo Mbak Soimah ora nyeluk ya awake dhewe rono Pak. Ayo Pak. Ya, tapi yang wong Soimah pakalane ra gum telo kowe pakane gum telo ki ya repot. Ora anak-anak itu ra gelem nyuting Pak. Wis makaryo dhewe mbek Mbak Karni. Wis. Wis pokoke wis budidaya dhewe Pak. Wis anak tuh ndel-ndelno. Delok pemirsa ya. Panganane dong telo karepane jelukane sing ora. Yo sok imah teko kene. Oh, sok imah pakarane rawon soto. Guli. Panganane yo panganane enak-enak yo Pak. Wis pakai uyah ngep dong telo iki tak godhok wis. Iki syuting Pak, tak kon syuting. Anakku lho tak kon gomal gamel gomal gamel ora digugu mboke wis to Dik. Mulane kudu tak dol ae yo ngono kuwi perkarane. Anakku ganduli nger, tak dol wis. Mas. Kowe kurang padang kaya dicusno to, Pak? Manuke ka lho. Listrike. Wis padang. Kok ngono lho. Wong kok mbok merga iki mbok sing pinter ngono. Padang iki padang, Mbok. Sing peteng iki mok raimu lho peteng. Ora perkara donyane, donyane wis padang. Sambel lho mbok mentak iki soteng, Pak mbok. Oke. Iki lombok iki lho ya. Lombok mentah. Pak, Pak ki mau enek wong kondo. Piye? Persutingane Pak e wis apik, Pak. Jos. Pak e Pak e kon sut melok syuting ae, Pak. Engko ben duwe pen. Pensil. Ora di pen kapok kapan to. Ora mah. Jur dendok ora kapok. Ora apa-apa, aku sing penting sing penting waras, Nduk. Ini malah kengko mah lembut kengko tujat kengko malah kengko malah darah tinggi dok Pak ini darah tinggi nan wong ini tujat nek ujat nek damis embung dhewe sing ujat sesuk ora sah susah kowe gak apa-apa ora sah nganggo anu kowe tujat perkara Pak em malah kembung wong e anu ora apa-apa Pak iki sing penting seger waras entuk dhuwit store nang ngene Pak e wis gambar singo mona ayang ngurung bayaran. Ya Pak ya. Wis ngene nggih. Ku bakal mangan-mangan karo sambel lombok entah lho Pak. Iki trasine tak bakare dhisik. Saimah ambek Manuhara ora dian sambel lombok mentah. Yo. Embondo. Lah iya. Iso dadi niki saya nyebut lho. Manuhara karo Saimah ki ora dian lombok mentah. Lombok apa Pak? Ya serba mateng. Bojoku sese yo pinter omong ta, Jan. Wis bakal kowe tak jak terus persutingan kowe. Tenang kowe aku gak beli duit. Ayo kabar rumah. Tak wis suwe-suwe tak sawang-sawang pinter nan. Anakku iki do ndel-ndelno pirsa. Tapi antara ngem mangap terus kebarungan, Mbok. Mangap apa sumpah aku sing penting tuk duit. Ning tak ning. Ha. Ha. Wis bakal entuk dhuwit ya Pak. Disyukuri Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga lembut tetino iki. Semana. Ini ambil lombok mentah. Lembut tak ujuk kujuk kujuk. Mbak Manuara. Pedean lombok mentah ora iku makane nyambel lombok mentah. Ape gedhong telo. Iki mau lombok ngene, pemane musuh aku lombok. Lombok itu, wonge ra si soting. Ya tak lombok karo polahe wonge kok jaran jer. Lombok mentah nyer iki lombok brambang bawang gula moto tak kei gula bang ae enak sedep. Iki terasin tak bakar. Wis enak karo praenak karo tak pangan pak dhewe. Jijik rak jijik tak pangan dhewe. Pok mbak. Jadi anakku udah sehat ya Pak yo. Loro ya digege dhewe Arifin, gerang rak bedak anu. Ta anu
Wah, mangan mangan apa ya? Apa dilep no? Ya apa klebu? Apa klebu? Ini kadal klebu. Wes enak iki bakal rombok. Ya enak ra gara-gara wes. Pakai asem sithik, Pak, ben enak, Pak. Wes kemus tak jangan asem, aku seneng ini iki mau. Ambil oseng teri. Anak elato di rapa wato boe mangan oseng teri jenenge wong langgar pelanggaran iki Pak ya iki sing mesti wong nusoni bocah wato kok mangan sambel teri oseng-oseng teri ngono iki tak gam aja omong ae kowe wis genten kok sik nduk tak sote genten ae wis iki lombok entah wis wis enak kok iki tak Guys, aku tak ngaduk sego kentang. Sik. Oke, godhong telone. Wis, enak enak, Duk. Godhong telo. Jane emang tak padhong telo sak pondongan mbok masak sak ithik lah, Mbok. Wis rasa omong ae kowe. Wis paten dhisik, pateni, dicus. Ya, wis. Bagian dewe-dewe. Bukan masak, cok itu kan nyatang. Wes Pak, ya aku pemain sego padang aja dhisik. Sego nijek, gue sing wong bagus-bagus kulo anak e. Wes, wes iku wes. Lombok, enak banget ini sambal kucus. Pak Capri atang. Ya, aku lesu ya wis sanggar gak didang no dekne ya ramangan tenan dok gak beliduk ya aku sumpah lo TAV Pak To Rene yo oh konyo ting nomah lo dus tidak kok mentolo menu mentolo Pak Eko nadeng adang es pas kemangan-mangan bisa ya dek mae di syuting. Oke. Blereng nyepeng. Kido mangan lagi makan lagi kita makan lagi kita be teri yo terir kerusuk teri sambel lombok mentah dong telo sambelnya tak kadari combe enak banget guys Pak kerupuk putih Pak kerupuk putih Pak aku kok gede buayu lo buayu channel Bu Sinta Mbok Jelik no kok pah enak oh Mbok kemah kemah dewe ayo kok enak ger lombok mentah Bismillahirrahmanirrahim muko muko dadi inten Dek Rafa ngingeti. Aos. Enak juga. Ya Allah. Kak pedes dong. Kerupuk kanggone Bu Sinta. Enak banget. Mangan tanpa kerupuk urung mangan. Sambil asin jauh kawin. Aku seneng lombok mentah dok. Enak boh. Kayak piring. Aku pokok tak unyel-unyel iki anggere nek wong sing ambek aku tak unyel-unyel. Ngene sampe suwen aku gregeten aku iki. Ngono iki jamis keras.
seneni Pak Amal. Seneng iki dinget. Iki ambok kurung tak unboxing nduk, takut tatak. Sepurane yo. Engko bagi unboxing. Jepet kok wedhus. Lho ya. Tak potong gundul ae. Seratus sekrap tak potong gundul nih pina. Terasa terjadi. Senang juga aku. Pasan ini anak pusing betul itu kangeling no terus. Alhamdulillah ya Allah. Tiga iya anak tukang ngiling no, sok pinter golek duit, sucai sumpen mah muka-muka jadi mubalik, kolek damis. Kak Rani akhirnya duduk terinek, anakku batuk. Batuk tambahnya, cangkem lagi kok nggak sih tambahnya. Asu kudu ngemplok uangnya. Sidik-sidik. Jane teri sampean nduk biasane tak entekno dhewe. Sambel ya tak entekno dhewe. Kanthi konten. Konten nek kontennya perbedokan terok Afi Udin. Afi Udin ngontal lak ngono kae ngono iki telek sak pira gedene. Walah walah wong mangan kok sak mana. Masak mine jejelno wong mana kok masak mana. Lha iki bojone gak iso golek kaya ora kaya manapa kuwi. Halah. Aduh. Tak pe kacang yo jane wae enak nang. Enak yo. Kak wise satu. Kerupuk gendar. Anakku pengin bedok. Inget ae iki nang kono to lho. Selaku kok. Selong. Mamange kesel dulu, panjang. Bu, kue, hey. Coba pateni anakku tak tegi dulu mak anakku peti pateni Mbak Lina pengen Pak Mami Saidi kaya Afi Udin mangane. Jan aku pengen nduk iki. Wis tak krawuke aku. Aku sewen kemar gremengi Pak. Katangku tuh tak krawuk kan. Nyok, jijil cocok. Wah, enak banget. Bengong-bengong kayak konten. Apa tureng-tureng? Butuh rakat nggak? Rakat. Mungkin ngombe minum kok digoglok buat sedikit sopan lah. Gua soalnya damis los.
apa ngene pe ngono ya nak yo. Lek untum sak petel-petel. Nyucup bon-bonan ngono. Aku ngene lho, kowe sing ku lho YouTuber kayak sendiri YouTube yo. Sing ndelok lek damis lho yo. Ngono ku njajal kowe kowe iso ndelok lek damis sih ngaklak mungkin didudohno njajal gambare lek damis kowe ndelok gambarku ngono, kowe kok guyu terus terus nenggok HP-mu ngono njajal aku tak pengen guyu genten kok kowe aku mbok kon guyu ae. Aku ku gak lucu ae. Pas aku yo gak iya no. Are gambarku yo kok ngene ta. Ngegage jari kok penang soli pengejar rapai yang ngangkat apa? Kok? Aku jane jadi pengen mangan lho lho terine sambelnya asin. Tapi enak pas kekentan anak lu, orangnya gerimeng aja lu eh, sak menyanyi juga cocok tirik damai sus warak kenceng sus ya. Ya Allah, ribnah ya Allah Gusti, Masya Allah, mangan ini kok boleh satu goreng ya Allah. Apaan mana restoran enak yo ya Allah. Anakku nek restoran mangap-mangap paling mboke. Mboke terima dulusun ngarep lawang. Jane terine enak, Nduk. Aku kudu ngene ae, kudu tak emplok ae. Iki aku kudu tak emplok. Aluk. Siap? Bu kerupuk telas Bu. Bu Ayu terima kasih ya Bu. Nggih mboten Bu Ayu sok nggih. Mbak-mbak niki dereng kula unboxing nggih Mbak sepurane nggih. Niki mungkin langsung siap kula kreati konten. Kontennya mau ini gini kita. Ya Allah Gusti, muka-muka diparing rezeki konten ngene lah ya Allah Gusti. Muga-muga nek rezeki ya Allah. Bele. Nek rapa guyang-guyu nang kok aning lawang wis ya. Sang kemelek damai. Pamane wong lanang rokok nek wong wedok yo ngiki apa ketut-ketut kemah-kemah. Eh mbah. Tengger, wes ya. Antek, ane, melar kabeh rungku. Yo, wes ngomong. Rupaku gede mau kok rada. Rupaku koyo jrebet koyo ula kisi. Anakku muring-muring ae. Lina keselen ngomong, Der. Wong ngomong yo kesel, Der. Wes kata kata seneni, sakno aku. Aku iki mbak anakku sakno, Der. Allah. Tatoanku nyowo. Wes ta. Ambek tuwa lain totane nyawa, Ger. Wis toh. Semangat uki anakku, Ger. Juga. Ya tak mau nayo anakku dicungkel-cungkelno wis bosen wae. Tutulno to, mak gak iso ngadeg lho. Njeng penutupan sik. Wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah yo warahe, Nduk. Kadang sih wonge yo tul putul nggih. Wes, Dek Allah. Dadine iki yo diwarai yo nggih yo. Tul putul. Lho goblok lho sam panganane apa waloh. Dadine pak-pak. Piye, Nduk? Wassalamualaikum. Wassalamualaikum. Terus warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Alhamdulillahirabbil alamin. Wes.